Jenenge seminggu lo tak tinggal rewang omahe anti bongkor. Lagi siapa tuh daerah nanti tuh lagi? Nanti loh. Kok sepi ya? Apa awake dhewe ketinggalan pisan? Kok mau ngacak nanti ayu-ayu kae lho. Paling arep nyumbang lagi. Nyumbang ndi yo? Gue tekan nih wae. Iya sik iso do mangkat ki. Ya opo lek tangi? Oja. Nyumbangan ndi arepan? Kok nyumbang tuh? Lah ngandi? Ane balik desa. Ngapa nih balik desa? Loh, awakmu ora diomongi pamonge to? Ora ki. Lah saiki ki pencairan untuk pemerintah. Walah. Alah gak ayo salah ketinggalan kok salah ketinggalan aku. Enak men tadi untuk bantuan. Lah iya. Kayak delokno penampilane kae. Alisnya bar disulang. Ayo, Gelang cincin sak gede-gedene kalung iki mau lho ora yo reti awakmu. ya awak dhewe ki kurang melarat kepiye kan kok ora tahu entuk. Paling ki yo ora kedata apa piye dhewe iki. Nek gur ngrungokne critane guran yo. Heeh. Ngrungokne critane wong-wong do bareng entuk duit saka pemerintah, gak apa awak dhewe ki kapan iso ngrasakne duit saka pemerintah iki.